piye iki? Mbak Mendring atik wis mapan ki ape piye le? Bakal ditek-itek. Bari ditek ngono, Bang. Jompo iki. Akan es kuwi. Pemuda jompo. Rondok dianu anduk es nduk. Langsung watuk pilek, Nduk. Bu, Mbak Mendring. Angger pe budal iku Bu ya, dene nang budal, Mbak. Mbak es. Mbak Nita sik tumbas es, Bu. Oh, nek ning gone sak konten, sak konten. Mbak, Menggo sik es sik. Oke, mulai Mbak Endah es, Bu. Minggi ya lho iki. Sedino nu ki es sampe pira Mbak Jas mbok hitung? Loro telu. Telu Telu. Makane Angger ya iso. tulisan jajan sampe 30.000 iki mergo es Es. Astagfirullah. Jangan dimangkok. Apa urung nek nggone Ibu Mbak Lina, menclok nggone Mbak Mbak, Lina. biasanya kan kene tuku es jeruk, es apa kuwi cek tambahan es wawan, Mbak. Iya, Dobel iya Ya Allah, Nduk. es awan sik yo karo ngenteni Ya. es kuwi dadi. Astagfirullah. Bayangno kuwi Mas. Walah, Terus Nduk. kowe nek penyakiten kok sing kleru aku ora tau ngomong ngene. Endah Rateh tidak mengandani itu adik-adiknya malah disuruh nge-es ngono. Wong cangkem kowe ora tau digugu. Nah. Minum air putih yo air comberan. Iya. Mbak, kene ya es kan butuh air putih lah. Lah ngono iki sampe Karo dhewe. Angel wis angel. Musuh wong cerdas ki cerdase wis kebacut ki angel, tetep kalah. Iki mare minteri anu wong. Wis to. Masa? Wonge biasane awake dhewe iki paling ki apa Nduk? Akiu piro kene? 100. Akiu. Jenenge apa lek? Denane Apa Nduk? Bu, apa ya? temen Linda. Kene Ike apa, Mbak? Iki apa? Yo akiu wae. IQ piro? Iki. Nindi yo. Nah, yo. Sumpah, hati-hati anu lesbi jadi ilfil. Iya. Sing wedok do seneng wedok kok ilfil. Ilfil jadi. Jangan biarkan Linda pintar. Aja ngantek pinter. Aja sampai pinter iki. Iya nih ae. Dadi dene ben gak rasa Malah review. Nek IQ nek kene iki sekitar 100-an ya, Nduk. Kuwi Sriwikutel 500 IQ-ne sami. Jeblok lah tetep. Lan. 8 merah. 86. Facebooknya wis 86. YouTube-nya piro? 7, aku 7, kita bikin 6. Ya Allah Mbak Indah. Facebook tok piro, Nduk? 86. Belum semua ya. Belum semua kan Paling belum diupload. Ya Allah, Nduk. Ibu entuk 20 entuk selawe ke wis walah wis matok. Walah tuh. Biasa nih, ndek kae malah selalu 100 ya Mbak Iya, Jos yo. 100. Apa nek anggere wayah syukur. Momen Nduk. Nduk. Walah kuwi iki mesti iki atusan kuwi. Soalnya sak konten Bu, 20. Heeh. Wis tak Nduk. omongi ora sakit. Nduk, dah. Ya ngono. Ibu izin oleh Apa? apa ning Jakarta. Oleh acara apa? Ceritane anake Makjah pe Ono dadi nganten. nganten. Ketok. Bayani. Apa ungkapan guys? Syukur. Apa aku Mas? Oke, ada cerita cepet toh. Piye? Makjah, esuk-esuk kan nganu. Mbak Intan tak jak ning Jakarta yo. Lah nek aku mbok jak, kok ibu ning omah dhewean terus karo sapa ngono. Kan mending ngono kan Intan. Ya ibuku yo tak jak lah ngono. Terus sik yo mak aku tak kondo Mbak Indah oleh apa ora? Intene. Oleh kenapa ora oleh? Kok sawangku yo iso gawe Kondo konten. Mbak Indah to. Padahal ngono ki sing asli yo ora perlu yo Mbak yo. Lho gak perlu piung keluarga Iya. Nduk. Izin anake soalnya ibu gak jenenge. Iya. Maksudku ki iya sih, maksudku ki dalam bener Mbak Jas. Ya setuju aku. maksudku ki dalam arti koyo ya Allah, wong anak kok Mbak ya ta. Ya bener sih, maksudnya ki ngene lho Mbak. Piye Nduk? Ya mau sekedar kondo ngono lho, ora usah izin. Aku ki mah nek mbok izinin ngono ki malah terharu ya Allah.
Maksudku mbokku kok nek anggere ape piye ae ape ning ndi kok izin anake bener. Lah kok loro aku tekan Jakarta lho, mbokku nek loro tekan kono. Tapi kan sejauh iki gak tahu. Ya wis hati-hati pokoke. Kondo itu aku bisa. Yo hati-hati engko yo kontene yo ben refresh, ben iso gawe konten dan lain sebagainya. Sing akeh. Wah, lek Sriwi Kutel ning Jakarta sedina 10. Mangan sak konten Yo. Bu sik budale sik Budal. OTW terus mungkin terus tekan kono nih. Tekan kono sak konten. Terus mungkin ibu mamane Kuliner. sak konten. Acara. Terus mungkin acarane niku sak konten dhewe. Kok nge-review bar acarane sak konten karo nopo sing Tambahnya pule. Nah, pule lho. Unboxing. Apa sih unboxing? Nyatane. Nyatane wong di unboxing yo sing unboxing yo ben. Ayo di sini. Wes ya berarti ya wes ngono Mbak pokoknya pesanku yo hati-hati wes apa semoga berangkat dan pulang juga selamat tidak ada halangan apapun. Wes iki Sri Kutel wes kabeh. Wes udah mulai. Mbak Indah, aku dolan karo Mbak Indah ning gone Yung Sri. Pak Tok berkomentar yo. Aku lagi iki Bu. Roh cah wedok kaya ngono ki napa mendres iku. Ijo lek toy kan tadi gumun roh Mandor wedok. Wes udah pulang makasih ya teman-teman ya. Kutil Mbak Mendres. Wes do dibarno kabeh, Guys. Aja bentuk awan, Mbak. Biasanya peteng dikon mulai urung gelem soalnya urung mencapai target. Udah mulai. Hati-hati yuk guys, makasih ya semuanya. Terima kasih ya. Wes hati-hati. Dadah semuanya. Piye baleni? Dres, baleni piye? Aku pengen tak saling mikir nang kok. Oke, bener kenara. Ini. Bayani Bojo. Kita berarti siap di bojo. Oh iya toh. Sampai Dres udah dikuaplok tre. Apa gedene sak tengu Sak temu gerene sak temu. Mbah. Udah mulai. Kinara petak golekno kuwi lho CEO. Apa? laguna. PT apa? Nek Drajin apa? PT apa? Cepet ya, Le. Iya, wes ya. PT mencari cinta sejati, wes. Anak didikan mama. Si CEO menyamar Saiki harus kuwi Mbak baik hati karo wong tekan nyapu ngepel apa. CEO menyamar. hati-hati wong numpak sepeda karo CEO ya CEO. Wes gatekno Sri Kutel binto. Pancen marai binto, hati-hati lo guys ya. Sambutkan. Ini gak lampu ya kan? Mulai Padang sonenge ra kaprah. Biasane magrib. Ora wis Sri Kutel binto nek, Mbak.
pulang guys. Saya mbak masuk mbak sudah sore. Ayo sana, ayo masuk tak tutup ayo. Yo. Sewenenge ra kaprah lho biasane nek gaweane urung padha bar ngono ki takon mulih ya moh tenan lho. Kae ngantek bar magrib ya wis mbok kon mulih ya. Apa ngantek bar magrib apa wong tawi mbok ngantek isak ngono ki tau aku wis ngomong dicandak sesuk sesuk ije nek dina saurane piye wis to Mbak meneng ae Mbak ya iki tanggung jawabku ngono. Dadi aku bersyukur wis do duwe tanggung jawab tanpa tak anu wis padha roh dhewe-dhewe ngono lho Mbak. Nduk entuk adik sing apik itu sebuah rezeki lho, Nduk. Itu sebuah anugerah rezeki. Mbok kasih apa itu Intan? Apa jenenge, Nduk? Intan tadi diapain sama itu? Ayo ke dalam dulu ya soalnya suaranya berisik terus sudah sore ya. Intan tadi diapain sama adik? Dikrayai rongku sakit. Lah berarti agripes. Enggak, iki. Ya apa mana yang sakit yang sebelah mana? Mbak Indah minta maaf ya. Jajan, iso dadah. Jajan. Wes Dok, biar di wes habis ini nggak usah dikasih lagi, nggak usah wes ya wes, nggak usah. Dengarkan, Mbak Indah minta maaf ya, adik belum paham. Intan jangan mangkel sama adik ya. Intan kan pinter, sayang sama adik. Mbak Indah mewakili Dek Kinara minta maaf sudah apa nyakar hidungnya onti Intan. Dek niki seneng guys. Tak. Kinara ki seneng. Nek semisal wis ora apa-apa guys wong. Kono lombok ning nguri Mbak. Wong yo pancen yo YouTube ibuke lagi medun aku ki yo melok mikir. Mbak Indah jenenge Intan Mang. Tan namamu asli siapa, Nduk? Nama asli Sukma. Aja didono sik le. Hayati. Ya wis gak apa-apa wis enek sing bener kok. Enek sing bener. Kono lho Rono. Kuwis yo rasa sing angel-angel mbok wong niate yo mok bagi-bagi sederhana. Seru-seruan tok. Adik anu Nduk, apa jenenge? Sebulno bal itunya. Di sini loh. Alhamdulillah kaku sing Mbak Indah. Anak kehidupan ya. Anak kehidupan guys. Yo koyo ngene iki aku kan yo nek semisal aku pas ning Kendilan, ibu pas dolan rene aku iso ngewangi guys. Tapi kan kadang yo aku nek semisal dikongkon ning Kendilan bendino kan pancen yo belum bisa koyo ngono. Meskipun jaraknya yo tidak terlalu jauh. Sebenarnya ki yo 20 sampai 25 menit guys perjalanan, tapi kan yo pancen yo ngono. Makane tak usahakan nek ketemu ibu ben ibu iso duwe konten soalnya memang penontonnya kadang ki yo pengen suasana yang baru. Ngewangi ibu penontonnya yo kadang ilang jenenge penonton YouTube gak iso guys nek dikongkon rame ae. Makanya kadang aku karo kanca-kanca ngono kuwi mikir piye carane ben YouTube kuwi iso rame ngono lho. Nek rame ki yo piye gawe konten apa, gawe konten ngene, gawe konten ngono. Di bawah ae Nduk, di bawah Nduk piye Nduk? Itu loh Nduk Tan, minta tolong Nduk Tan. Itu ditutup sik, awas. Pelan-pelan. Itu airnya buat air Nduk iso gak? Airnya buat dulu, jangan di situ leh. Neng sini loh, neng sini. Ya, minta tolong ya. Makasih. Nah. Senengane iki dolanan ngene iki mbok ndek niki. Nah, yeay. Bola. Sabun. Iki teles marah yo. Teles mbok jenenge aja pinarak kono wis ning dhuwur ae. Terus nek kene. Itu lho diono Intan saya tak sebentar. Bentar sabar ya. Nah, itu dionoke Onti Intan. Bentar. Iki mang ceritane iki aku lagi bar mijetno Kinara guys sore-sore lah kok ibu untungnya ngepasi ibu pas lagi tekan ngarep ape mantuk soalnya gak petuk karo putune mbek anake. Terus tak awe lho, ibu rene ora telepon aku ora ngabari. Terus tak kuongkon balik sih mbak aku ngono. Gak ning Kinara.
aku perono dek rencana soalnya enek embung lho dek aku perono aku terus gawe konten sedelok ning embung baru ki terus ning ngene Kinara. Mbak aku nitip loro ya ngono. Ono Kinara ya dicium lah dicium. Iya, cantik ya. Bibire ngene kan. Dicium. Banyune wis ora enak Kin. Enggak usah warai gitu ada. Sing enek magnete goleki. Iki magnet lho, cantik. Adik-adik bisa nggak? Ye, mancing, iya. Ya penting. Turune ki ora patek anu Mbak Amin. Turune ora patek tanek, dadi makane ki mang tak pijetno ning ngene Mbah Balong. Intan, Mbak Indah mau pesen ya. Kamu kan sebentar lagi mau ke Jakarta sama Ibu. Mbak Indah minta tolong Ibu dibantu barang-barang, nek bawa barang-barang Ibu dibantuin bawa. Biasanya kan kamu mbok ngongkon apa-apa nggawa Ibu. Iya, susu iya. Aja yo tok, Mbak Indah dilihat. Iki tenanan kamu. Nek ngangger Ibu laporan Mbak Indah, telepon Mbak Indah kamu ning kono nakal. Titeni kamu. Iya, engko sesuk tak iwangi ya. Iya, Ibu dibantu barang-barangnya dijaga tenanan. Nek mandi kan Intan di rumah orang, enggak usah banyak-banyak airnya, yang secukupnya saja ya. Oke, Mbak Indah. Nek di rumah kamu mau menghabiskan sak sumur gak apa-apa, tapi nek di rumah orang minta tolong iya secukupnya ya. Yang sopan gendok nggih di rumah orang. Ngono wis muga-muga ya paringi lancar, paringi slamet ya mbok ya mulai saka budal ngantek mantuk barengnya karo Mak Jah guys, soalnya pancen acara pernikahan nih itu loh Mas Dodi itu adalah sing pernah guyon konten karo Repa kae lho, sing orangnya pendiam, sing bolak-balik mlebu ning kontenku juga. Kuwi alhamdulillah Mas Dodi menikah dan dapat orang Tangerang. Yo, semoga untuk Mas Dodi dan calon istri diberikan kelancaran, menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warohmah. Rezekinya juga dilancarkan. Wes pokoknya doa terbaik untuk Mas Dodi dan calon istri. Tidak untuk Mas Dodi dan calon istri saja, tapi untuk semua penonton yang nonton konten ini, yang menjadi penonton setia keluarga Barongan dan juga keluarga Super. Mohon maaf yo guys, nek semisal selama ini keluargaku mungkin banyak salah dari perlakuan atau kata-kata jenenge manusia kan yo banyak salah, hilaf kan seperti itu. Ya wes guys, gitu dulu kontennya. Didongakno nduk pemirsa. Semoga sehat selalu, amin. Panjang umur. Terus dijauhkan dari bahaya musibah. Marabaya dan musibah. Wes pokoknya untuk pejuang gadis dua semoga nanti paringi momongan sing soleh-soleha. Kita pamit, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, dadah. Jam. Giginya mana giginya gigi? Iya. Malah melet. Wes dadah. Makasih ya Mbak Indah. Sama-sama, Mbok.